kewajibaning manungsa urip ing alam padang. Nek bapak kula DC durek kaya ngoten niku Petruk nesu niku lumrah. Petruk nesu niku wis memper. Lah jebul sampean nek tak kula unekke, Antasena, anake Werkudara, wong drogak-drogok ora iso basa, ora iso ndodok. Unah ngono ngalor ngidul. Lara ora atine? Atiku lara. Padha aku, Mas. Aku yo lara atiku. Mula kula wani karo Sunan Prabu Baladura niku ping belani ati kula sebagai anak belani bapak. Oh. Dadi perkarane ngono to. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Oh, lah yen ngono barang tak pitung-pitung bener kowe mbangane wong Mandura. Lah kene iso menggalih. Rada penake wetengku pisan. Mari, Gong. Mari. Ngentot aku. Ora krungu apa kowe? Ora. Sekarang tak ciutke kok. Oh, ngono kok diciutke. Kadang kalau tak ciutke malah slendro. Ngawur ora. Untung kowe rung tak cekel, Truk. Nek aku nyekel karo kowe aku dosa. Wah mesti kok ya wong jenengan ya nuwun sewu. Nek waton iso terus anakmu kae dineng-nengi sik, Truk. Lho ya semen kowe iki ngurusi ora. Ngoten. Wah. Yen ngono malah kowe diancam uripmu karo kakang-kakangku, Truk. Lho, sinten mawon? Yen aku ngono tok elekke isih kena. Ning nek Kakang Garwa Kakang Antarja kae dilekke sok ora kena. Kumangka ya goleki kowe arep mateni kowe. Duh. Duh kok migren ta iki? Migren, gek beleken, gek flu, gek pilek. Gek kon bajul raimu apa piye? Ya ora nesu, Truk. Kan alasan kan sendiri-sendiri. Lambemu ora sak penake dhewe ora. Jengkel aku anggere ana bahaya kok mesti lara ana sing bab sing nemelangi kok njur sirahe migren mripate gejala PC lan sampe terus. Ya ora ana, Truk, mripat kok gejala PC. Ya ana nek blawur-blawur terus ora weruh.